Nah, ini gudang elektronik paling gede se Indonesia. Aku sering langganan tuh nang kene soalnya regane lebih murah daripada tempat lain. Sing bedakno gudang elektronik iki daripada pangondian nih. Barang-barang nang kene kok disewakno rek. Kayak ini kompor grill. Terus yo ono Magicom dan seakeh liyane. Pokoknya barang nang kene kabeh iso disewakno dan kalian langsung mampir mrene. Iki pertama kali ini di Surabaya sih dan iki paling murah se Indonesia. Aku wani jamin. Halo rek, iki gudang elektronik sing bener-bener regane sangat terjangkau beda karo liyane. Bendino sing tuku rene ku akeh rek sampai dikirim gawe ojek online. Panggone ana di kawasan pergudangan rodok mblusuk titik hidden gem ngono lho. Awakmu golek sembarang kalir nang kene ana rek tentang kebutuhan elektronik. Saiki mereka nambah maneh dodolan AC, showcase, freezer dan seakeh liyane. Jadi awak mulai golek elektronik sing paling regane murah daripada liyane tak sarano mampir mrene sih. Soalnya lek tak hitung-hitung regane ku kacek ratusan ribu lho rek. Kebutuhan elektronik apapun mulai Magicom, kipas angin, dispenser, setrika, perintilan-perintilan elektronik cilik-cilik sampai sing gede-gede lengkap nang kene opo ono. Iki ono wong borong sakmene akeh sampai full sak mobile go mulih. Sak bendino kirimane ke seluruh Indonesia iku ruame. Iki lho media sosiale langsung follow-ne be awakmu pengen tuku online langsung mrene rek. Saking rame nih sedino kirimane sampai ewonan paket lho rek. Sak bendinone mereka yo live di media sosial sampai marketplace. Jadi langsung isok kalian cek live mereka sak bendino ya rek. Kualitas barangnya gak usah diragukno. Nang kene ku awakmu isok langsung ngecek dhewe barang sing sekirane arep mbok tuku. Bakalan dilayani karo staff sing ramah, informatif. Enake maneh nang kene elektronik isok disewa lho rek. Gawe informasi lebih lanjutnya tentang persewaan elektronik dek kene langsung follow ae media sosial mereka iki ya rek. Pas dek kene ku aku kaget soalnya kiriman ojek online nih wong-wonge lho padha driver mlebu metu gonta ganti kirimane akeh rek. Jadi selain ojek online, mereka kirimani seluruh Indonesia itu delon sampai sak kontainer gawede koyo ngene. Ya ono wong tuku nggawa mobil borong sakmene akeh sampai ono sing dibelani numpak sepeda motor nggo dispenser gede. Soalnya awakmu lek nang kene iso dadi member rek. Cukup bayar sekali dapatkan untung setahun penuh loh. Gawe mekanisme keuntungannya langsung delok dhewe koyo ngene. Jadi sekiranya aku kurang lebih ping 4 nang kene kuwi santuku rek. Saiki produk elektronik sing didol lebih lengkap bahkan nang kene aku borong AC loro lho rek. Nah, gawe panggon iki lokasine di kawasan Tanjung Sari Surabaya. Mlebu pergudangan Permata Tanjung Sari 44. Wis engko mlebu lurus semeloki dalan panggone engko ono di sebelah kanan rek. Ancen rodok nyelempit hidden gem ngene arek-arek lek ngarani. Tapi ojo salah, kualitas barang elektronik nang kene pilihane akeh. Panggon iki jenenge EJG Elektronik tepatnya di Tanjung Sari 44B 15 Surabaya. Aku tuku sakmene akeh. Panggon iki recommended langsung rene ya guys kan.